Kleru kula teng pundi lah kok dadi kula sing ajeng diancam matine. Monggo upama niku tenan kula blas ora duwe rasa wedi nek pancen Semar diancam patine. Yo, aku percaya. Yen to Kang Semar ora bakal wedi diancam patine dening pandhita ing mapan negara Ngastina. Nanging lah kok dadi kudu Kakang Semar. Lah kok dadi kudu Kakang Semar. Sing dadi banten, monggo ora mung Kakang Nayantaka. Sing diancam patine klebu adhiku Yai Prabu Ndarawati uga diancam patine dening pendhita ing mapan negara Ngastina. Lah terus pripun, Ndara? Kula kudu ken pripun? Gandeng ngembet marang lelakon Bratayuda. Mongko Bratayuda ku sing duwe gawe jagat. Tegese perkara iki ora perkara baen-baen. Yen nganti Werkudara Janaka ora gelem bali marang negara Ngamarta, apa ora katriwandan apa ora geger jagat saisine nyumurpi kananing kaya mengkene mau. Lah terus Semar, kowe munggah ning kayangan nyuwuna pengadilan lan para dewa. Lah kok dadi ana kanan kaya mengkene iki, dewa kemeng padha meneng wae iki terus kewajibane apa? Kowe munggah ning kayangan Kakang Semar. Wela dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kok sih. Aku ki patih kowe ming kere kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene rak ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wit biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane mung wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip ku sing dinteni apa ta ni? Wong urip ku sing dinteni modar. Ku meng kari antri, oh tak omongi. Meng kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora sakoke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye ladalah, ora ladalah iki serius. Tru, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis Citraksi, Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh, domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu kok, udu. Oh, berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Surtayu, tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau tepung kok kon mala tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petruk, ambiar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki marganing patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu, nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petruk.
kowe kok pamer parek. Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Weh, aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Kartokuat, Kartobejo. Kowe karo Bagong ngaso. Ah tandangane to. Kowe nengke wae, sak apa wis wae. Wis, cah, kowe ngen mudari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ru ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho rombongane. Pasukane paguyuban pekumpulan. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nala gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Biar
ceket. Wadiake. Murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Hah? Wong Faihung sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Ajake. Arep ndi? Ngaso. Pundakku kecethit e. Pundake kecethit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Heeh. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagianku saiki. Bagianmu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajang iki lho. Satama. Iya, dasar Paranyata. Anake Bekanderna. Iya. Kowe barang melu maju, aku abdine Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Kene marganing patimu. Ayo panggal tak ayone legane atiku. Nyerimpet-nyerimpet ora iso trampil aku le perang nganggo iki kowe ayo kene iki sandangan pencak silat jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong regane. Bondo apa ora kowe? Dan aku kena terus saiki. Mati. Ning aku njaluk modar cara apa? Aja meneng wae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Satama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwaraku wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng. Wah piye mendonong wae matane. Kowe malsa kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku rung menang kok wis arep lunga. Tro? Esmu ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malsa. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Satama. Kowe mina karo Satama. Cubrok. Aja meneng wae. Kowe ora nyebelekke Satama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora cuprak.
Aku kuwi anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Ati kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsa Bagong. Ya mbake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggih rai kula jotosi nggih dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus sangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Inggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Sampun sembrono. Ibu kula niku widodari. Heeh, ning keleke papat. Lho, keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti, merga Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi merga dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan pun sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Heeh, ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedomongi kok ora nggugu. Wah, ya sak ngisoring dilamakan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok ming trimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sampeyan niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene niku dereng enten wong napa? Ya wis ana, karang bapakmu ki nglidik e. Mula aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Engko ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan niku ngoyo wara serane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti satama niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungso sampeyan niku. Keparat marang maning jajalanan. Bagong. Kowe aja ngeceh anakku lanang Satama. Ayo nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bengan Durna. Ungano dadamu. Ene maju legane ngati kok glandang cundha manik ora jeblok wetu aja tuntang Bengan Durna. Tuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Ah, senengane ngeceh aku ora. Petruk kancong bolong Bagong penyakit karepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang karo Bengan Durna. Ayo. Kene adu arep ora ngino karo aku. Curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula ming gagas kok dodong niki lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan.
Tuprok tuprok tu. Tuprok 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 tu. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik ya, kurang sithik. Tuprok tuprok tuprok. Tuprok tuprok tuprok. Tuprok tuprok. Tuprok tuprok tuprok. Strayali binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkuni kaya tentuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Begawan Durna. Gumen ae. Ing atase Ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Begawan Durna. Iya. Rat perot. Sengkuni perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Pirot yo men, bani sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Pirot, bedet. Pirot, bedet. Rat, det, rat, det. Pirot, bedet. Petra. Ayo mrene. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane ngatiku. Oh, gugu karepe dhewe dewate. Pripun? Kula wonten napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsu Ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lho trajange wala karo rangkete moko siji. Wong kendir. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas. Ayo, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bondo tangan tak krincung sikil tak tugel gulumu babar pisan. Weh, lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo, sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora usah dadak kokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Nya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Nya. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Nya. Rombangane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Heeh, iso. Ayo, aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nya, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nya, ayo. Kuwi ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki. Nya. Lho, mburi wae piye? Nya. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nya, ayo. Ayo. Kaya kula nya. Iya nya. Wani wae isih. Ayo arep ngopo. Mburi wae piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Santai. Oh, Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokean gerak, ora rasa kokean
obah gamelane men leren. Kula karo sampeyan gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, Dursasana kok oke, modern kok. Sampeyan sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah sirahmu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampeyan iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampeyan. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya, ya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah sirahmu. Nggo. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten, nyo. Ping pindho sisan. Wedan. Ora ngrasake apa-apa apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Riki, nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Ngati-ati, pinginane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-degi ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis rasa omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho kowe. Kene iki wis ngampet ambegane, gawe to, yo. Hai. Wila rapopo Pangeran Pati emang karo batur. Yo pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Siap. Ngati-ati ya. Ampuh piye merinding awake. Yo gentenan. Nyo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Ha iya. No, pisan kas, duan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki ra dijambak ngene iki kok. Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang iki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang kurang. Oke wis. Ayo. Ngati-ati. Ora mbok endi mawonge. Oh iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wah. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho laki to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok turu nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dur. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi? Yo, wadak aku mung turu delok, Truk. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Ora setan ora. Ana makne cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk.
Kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu lak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Sanggone bapakku inggih. Wah, ya kene mlayu-mlayu. Kurawa bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Dipun trajang Panakawan. Petruk Gareng kaliyan Bagong. Anggenipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Menawi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara, kula kinten perkawis punika mboten badhe rampung monggo. Kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Petruk Nala Gareng Bagong, aku ingkang merpati karo kula. Wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani mongko kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni ya. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho. Aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani. Gareng kuwi sing murite wong Faihung. Faihung nyek nek iki ora Faihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Faihung modar tenan. Mulih wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku deglok e. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dian goleke ojek ya Grab. Grab ora didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana omong ayo mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo. Ayo. Apa e? Mengo. Wis cekel Satpol PP. Mudyar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina iki Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaya kene negara Ngastina. Ya ora? Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Mudyar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nai pangapura. Wah. Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Lah karanganku, karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Nyun ngapunten, Ndara. Petruk, Nun. ngopo kowe mlayu? Ngopo kowe mlayu? Kowe iki nek kono omong pisanan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mane ngopo mlayu? Ah, kuwi tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. Bres, Gong. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah, tandane. sing dadi juru wicara sapa? Ayo, kowe. Nggih, kula pundhong. Aku omong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka endi? Saka endi? Gong, kowe iki kok nanun-nanun.
Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak. Yo. Ken nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu. Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Nang ngetoke nenggala modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkol anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Yo, terus Geger karo sapa? Geger karo Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Heeh. Anu iya. Alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Menang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petruk kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Wedya. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ha nggih niku, kula niku ra ming piyai tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyai loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Mbelani Kurawa ketoke. Wong dilapori Pate Sengkuni. Lah terus kowe mlayu. Kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi na. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 kalah kok musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panas kok kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Teng tangane modot 3 meter. Cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe bali. Terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabe ketemu sampean mesti belani Kurawa. Sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok embuh? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Iki bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepaya ya, Tru. Wis ora diampet sik. Mulane kok wis kuwi kok wis teles sithik. Heeh. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepaya ya padake. Ha iya. Sing ngundakku mbelani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampeyan niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu, Bagong. Heeh. Anu iya. Gong ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku semendakno srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap pendak aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watak aku ora budi candala. Ngerti? Nggih. Ngerti, Gong? Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngono. Coba cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. Ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono aku artos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenan. Lahir batin. Ngono nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun. Rasa. Aku sing dipercaya. Ini gleleng aku arep bandel. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora we. Alugara. Iku aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Ndara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu. Cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh, Gong. Ana sing diuripke. Heeh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu cobi kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu,
Alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki? Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong kuwi kudu ngapusi. Oh, iya. Ning sak gedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Areng boko rasa dengan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tampan ono. Tak bari ngambil. Nggih. Ning nek kuwerku Dara Janaka ora wedi, Alugara wae balekno karo aku. Adikku lanang loro tak ajari kanggo Alugara. Siap. Tete prani mangan anak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lir mbak ing segara angra. Oh. Niki lho, Iya. kok ya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locot kuwi Alugara. Ora percaya njajal bathukno kuwi templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abagong iki goblok kok. Kuwi rasa cerewet to. Butuh iki tak gawa kowe rasa kaya to. Ya. Nyembah ping 3. Ya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono gitu. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi, Gong. Piye? Madhep rono. Nah, digawa tangan loro, mundak tiba. Nggih. Mati kowe, ajar dasmu kowe. Ah, kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Kuwi pancen cah edan ora. Aku meng jajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kuwi nek nganti tekir karo dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cuplok matamu. Iki canggleleng iki. Awas Surakarta jangan. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantura Prabu Baladewa tipan Alugara. Sing ngakon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gak aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu e. Ayo mati jeneng aku. Wagu e kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu ning omongane tok. Nggih. Oh iya. Jagat Dewa Bathara kocam kacarita kae kecap kae mrijo. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Persis to? Iya. Kowe jawane kuwi ngono bakone wis to. Kowe mayan ora wae ketipan mungkin negara krakon mati jeneng aku. Adikku di
Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panjang bener ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwanjen bener mengkono. Apa to sababe aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep mbelani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten Koko Prabu. Lah ngopo? Nek nganti Panakawan kowe wani gendhasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wit semana, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngilang-ilangke lelabuhane nolo Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandangono Kyai Alugara Janaka. Manus maning jajalan sodaning bawon iblis. Ora ngerti iki panjal maning nata Mandura Prabu. Anu sudah. Apa ora Wendra Janaka wedi to karaku. Anggepmu aku ora krungu. Kene bali. Kurang siji. Kowe nek isih gawe dolanan aku ajar kowe. Nggih, ngerti. Sampeyan kok ya klithah-klithih ta ya. Ora tuwa dadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok, to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka kok percaya. Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap. Mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketonto terus ya aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrataya Kinegara. Kadangipun Kakang Werkudara merga gara-garanipun Kakang bakal mbelani Petra Gareng Bagong ngantipun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong. Anu ning kula Bagong. Dikira aku ora ngerti. Setan. Bagong. Nah. Gowo Alugara tok nggo apa? Nggo manteni sampean. Wah. Wong dodol sapi. Wah. Kowe tegel karo aku. Sampeyan ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuhi kula wong ngoyak kakang kula loro, ngoyak kula. Ha ta? Nek kecekel kula mesti mang pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke Pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Wah, ora wae. Ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omong aku sing sirna Margalayu. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa nendi? Apa tene pisan? Wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janaka tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta, Punta dilasirnake. Wah, edan ora edan jajal apa piye? Wah, mundar kowe. Aja iso rekane atiku.
Mengsa aku kok ngoyak Werkudara. Dhek 3 jangka aku 20 jangka. Kene. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Kene balik iki. Hanya. Lho. Lah ya kene, lah ya nya. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenengi aku mati. Alah ora. Nya. Bagong, ora sembrono. Nya. Bagong. Aku wegah. Tro. Kene yo. Balekke, Gong. Ah sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampanono sinipun matur sembah nuwun tanpa iya. Bagong ora sembrono. Nyo tampanono. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake Ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujek ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Oga aku. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman ki? Enggak. Gong. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku arisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Walugara iki nek nyimpen dadak di ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Engko mapan dhewe dengkulmu melocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jar rembukan. Kowe sing nalar, nggih. Aku mundur. Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah arep dijangka matine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono, Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar saka lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kowe tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandheg teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira-kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang apa? Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok. Menthok-menthok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mangtenggo niku bar karo sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan kowe, Tru. Nggih, ngestake reng. Apa? Ayo mulai. Yo. Niki mboten pangling Ndara Baladewa. Ya, Semar. Aku ngemratu ning Karang Kadempel. Aku ngaturake salam talimku katur ngersaning Kakang Semar. Nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manah, Ndara. Bekti kula, Pak. Nala garing tak tampa, bekti kula, Pak. Petruk tak tampa. Bekti kula, Mir. Bagong tak tampa pangestune Bapak Tampanana. Lha pundi nggo jimat ndadosaken paripik. Niki kok malah sampeyan bareng kalih anak-anak kula. Kakang Semar. Kula wonten dawuh.
nggonku nganti bareng kelawan anak-anakmu sayektine pancen nalika semana barengi aku sowan marang Praja Ngastina. Ya mong aku ora ngawruhi marang sowane Petruk ingkang mbok duta supaya mboyong marang Werkudara Padine Janaka kondur marang negara Ngamarta. Ya mong nalika semana ngerti-ngerti aku nalika bakal kondur marang negara ing Mandura. Petruk ingkang padha kejegan karo para Sata Kurawa wekasan keplayu awit dioyak dening Werkudara Padine Janaka. Tumuli aku ing sakbiyantu kelawan Petruk lan Bagong wekasan Janaka lan Werkudara mundur saka peperangan. Tumuli aku duwe ego penemu yen to perkara iki bakal tak wadulake marang Semar. Perkara napa? Perkara yen to negara Ngastina ana pendhita anyar katon sing jeneng Begawan Dewa Buddha ingkang darbe niat bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Semar. Mesine Semar ya ngerti yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi pancen dadi kodrating Jawata. Kowe pesthi ora bakal bisa diselaki. Saka panglasaku yen ana menungsa sarta wujuding Brahmana ingkang bakal murungake Bratayuda. Iki bakal gawe geger jagat. Sabab Bratayuda kuwi perang suci. Perang luwaring punaki sapa utang bakal nyaur sapa nyilih bakal ngolehake. Ing kono bakal katandha luwaring punaki para satriya. Ha nggih, pancen bener. Sarta bakal katandha kisah sing angkara murka ingkang bakal kalah kelawan watak sadu budi kasinggihan mekaten. Lah kok ana pendhita ingkang bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo barang aku ngerti salat-saranane wurunging perang Bratayuda. Ora ana kejaba mung kudu ditumbali nganggo bantening Kakang Semar Badranaya. Kleru kula teng pundi lah kok dadi kula sing ajeng diancam patine. Monggo upama niku tenan kula blas ora duwe rasa wedi nek pancen Semar diancam patine. Yo, aku percaya yen to Kang Semar ora bakal wedi diancam patine dening pandhita ing mapan negara Ngastina. Nanging lah kok dadi kudu Kakang Semar. Lah kok dadi kudu Kakang Semar. Sing dadi banten monggo ora mung Kakang Nayantaka. Sing diancam patine klebu adhiku Yai Prabu Ndarawati uga diancam patine dening pendhita ing mapan negara Ngastina. Lah terus pripun, Ndara? Kula kudu ken pripun? Gandeng ngembet marang lelakon Bratayuda. Mongko Bratayuda kuwi sing duwe gawe jagat. Tegese perkara iki ora perkara baen-baen. Yen nganti Werkudara Janaka ora gelem bali marang negara Ngamarta, apa ora katriwandan apa ora geger jagat saisine nyumur pikananing kaya mengkene mau. Lah terus Semar, kowe munggah ning kayangan nyuwuna pengadilan lan para dewa. Lah kok dadi ana kanan kaya mengkene iki, dewa memang padha meneng wae iki terus kewajibane apa? Kowe munggah ning kayangan Kakang Semar. Semar kok ya manut karo Ndara Baladewa ya terus. Ambo mari. Semar kowe munggah ning kayangan Semar. Jleng. Tuku. Munggah ning kayangan. Rumasaku bapak ki ning kayangan apa ning ndi wae kok gampang men ya? Heeh. Kowe karo aku ndadakne sing pesen Gojek. Ha iya. Pesen angkutan. Saora-orane Semar ki dewa, ora sembrono. Semar ki mabur ya iso. Piye-piye ya iso mula aja dianggep kowe karo aku ki padha karo Semar. Terus pripun iki Ndara? Kowe karo aku ngenteni ngene iki. Pripun? Ajeng pripun? Kowe karo aku ngenteni ana kene. Oh nggih, lah cetha ngonten. Ngenteni sak baline bapakmu. Aku ora gelem sarta aku ora trima yen to kanan negara Astina kaya ngono gareng. Oh nggih, ngestaken dawuh monggo. Semene sawetawis wonten ing dalemipun Bapak Ndara. Yo, mono kawan.
Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sinuwun Ndarawati ya Kakang Semar. Lah kok sampean mapan wonten ing alam antara. Ya merga saka bingung gidha penggaliku nyumurupi kananing para Pandhawa. Ingkang pisah ora karo-karuan merga Werkudara lan Janaka mapan negara Ngastina. Kula dhewe nggih ngoten. Malah niki wau sinuwun Prabu Baladewa rawuh wonten ing Karang Kadempel ngabarake. Ndara Werkudara lan Ndara Janaka wis sarujuk ora ngageng Bratayuda badhe dipun batalaken. Lho. Batal Kakang nggih. Sebabe napa? Kula dhewe mboten ngerti. Malah jarene sing dadi syarat srana supaya Bratayuda niku wurung kudu patine Sinuwun Ndarawati lan patine Semar. Mula niat kula ajeng gugat enten kayanganing nyatane sampean kok malah mapan wonten ing mriki, lenggah wonten ing mriki. Sayektine aku sowan Sang Asih Prana lan wis pinaringan dawuh yen to dina samengko tentreming para Pandhawa, tentreming jagat gumantung marang Nata Ndarawati apa dene Semar. Nggih. Lajeng malah aku pinaringan daya kekuatan timbul, daya batin, ya kuwi wujuding wahyu katentreman. Nanging Kakang Semar aja cilik atimu. Sabab wahyu iki diparangake dipara dadi loro manjing angganing Nata Ndarawati lan manjing angganing Kakang Semar Badranaya. Ces atiku. Drukces. Kowe aneh-aneh bareng kedunungan wayu lah kok ati kula saya tentrem saya bungah. Iya Kakang Semar nggih. Lah niki terus pripun? Ayo nyaketi negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Prabu. Wah, aduh adikku. Adalah Bapak Semar aja, Bapak. Kowe senengane ra tau gelem disayang kok, Mir. Wong teko terus anake kaget kok malah disampluk. Koko Prabu, ya. Petro, ya. Itu tak sikut raimu lho. Nirokke karo aku. Men ketok kaya nek ratu padha ratu. Ratu jengkelmu mlosot. Batur kok ratu ora. Petruk kosek Petruk nggih. Aku tak matur Koko Prabu. Ya. Yo jengkelmu mlosot. Lali kok ya. Koko Prabu. Nggih. Kula sampun mangertos lampan negari Ngastina. Ya, sabanjure. Menika kula kan Kakang Semar badhe nyaketi negari Ngastina. Lho, nek nganti ana pengamuke pendhita ing bakal gawe patine Kyai Prabu apa dene Semar. Kula malah kepengin badhe sumurup pendhitanipun niku kaya ngapa kok gegerke jagat. Arjuna kula wonten maring adhawu. Titi Wanci wis nekani dina wis prayoga, petung aku wis bener. Iki dina ingkang wajib kowe karo aku kudu mujudake tumbal. Yo. Tumbale apa? Nata Ndarawati karo Semar Raja Wigiring-ring aja walang ati. Ayo ketemu menyang endi nggone tumuli dipateni. Wah, patenane.
iki sapa? Semar, kowe Dewa Buddha, ya Dewa Antaka. Dewa Antaka, Dewa Buddha, ya. Rasaku kean bebangal, rasaku kean gunem tanpa guna. Waktu tinggal 2 menit. Mati. Batal mati aku. Wah. Kang Semar kula sampun tobat Kang Semar. Sik gamelane. Marai bokongku obah dhewe.